wonten pundi dununipun Pangeran Sepuh Purbaya nalika adwarep kalian Sultan Agung? Wonten pundi adek panjenengane nalika adwarep kalian kula? Menawi panjenengan kula sampir dijebang kados mekaten, lajeng panjenengan klukru. Paman, bebasan geni saplek mung wing rapak. Andeng-andeng menawi mboten dipencuplak menawi menika badhe dados memala. Wiro menggolo menika mungguing Sultan Amangkurat Agung dados satru ingkang mangkinipun saged gegempil kamardikan lan kajayaning Mataram. Sampun mongso borong. Kula mboten kepengin mirengaken pangandikanipun tiyang sepuh ingkang namung ngayawara, nanging kula nyuwun bukti panjenengan paman. Menggolo Sultan Wiro Menggolo Kanjeng Sultan Wiro Menggolo sampun mboten kirang sekeca sowan kula wonten ing ngarsa dalem. Kula wonten dawuh Kanjeng Rama. Wektu dina iki pun Rama rada kuciwa marang kowe. Liripun kados pundi? Kowe iki bebasan wis dadi anakku. Kowe nggarwa marang putraku. Nanging kowe bali saka pisowanan ing kasultanan. Kowe ning arepan tenguk-tenguk dhewe meneng tanpa ana kandha sing marai nentremke ati. Bojomu wae nganti gagas. Apa ya ora mesake? Sawangen to. Lagi ngandhek. Inggih lho Kakang. Inggih Kanjeng Rama, kula mangertos menawi bojo kula Impuna inggih Suronadi menika nembe ngandhek anak kula. Wontenipun saben-saben kula menika namung mendel kemawon sak sampunipun kula sowan wonten Mataram krana wonten bab ingkang tasih wonten ing dodo menika ganjel raosipun Kanjeng Rama. Wis to wis. Dicukupke sakmene. Sanajan cok kepiye wae kowe iki wong cilik. Wis tak kandhake ing ngarep. Wong sing duwe panguwasa ngono bisa gawe abang ijuning lelakon. Leres lho Kakang Mas, aturipun Rama. Perkawis menika dipun sigek ngantos kemawon. Ora bisa diajeng. Kusik to. Nuwun sewu, Paman. Piye? Inggih. Senadyan tepih papan kula wonten ing Sampang Madura.
Nanging capet-capet kula menika ugi midhanget pawarta ingkang boten prayogi tumrap perintahaning Kasultanan Mataram. Ing anjalari raos kula ugi boten sekeca. Estunipun kados pundi pepentaning Mataram menika menainan dalem pancen saged jlentrehaken dhateng manah kula. Mula saged gamblang lan rumaos lega lan kados pundi lampah kula ing mangkinipun badhe tumindak paman. Ngene Trunajaya. Pancen lakon iki lamun to tak kandhakke. Kuwi ora apik dadine. Mergo iki mligine ngembet marang pemerintahan. Wong sing lungguh dampar kencana kuwi yen kudune bisa mayungi marang kawulane. Nanging mesine kuwi ngerti to. Yen wis nyekel panguwasa sok adigang adiku ngadiguna. Sapa sira sapa ingsun. Lelakon iki ngembet marang putraku si Wiramanggala. Menawi miturut pangraos kula Mataram menika kebak sandi-sandi ingkang boten gampil dipun gagapi dening para kawula. Ngantos bebingung raos sing manah kula kados pundi anggenipun badhe tumindak ngaten menika lho paman. Menapa sampun sak terpipun ing mangkinipun Trunajaya ugi tumut cawe-cawe babakan menika paman. Adi Trunajaya. Nggih, dawuh dalem Kang. Nuwun sewu Kanjeng Rama. Nggih. Mbok menawa di yen to miturut pengendikane Kanjeng Rama kabeh lelakon iki bakal ditutupi mergo rumangsa wedi karo pepentaning Mataram. Nanging mungguing Wiramanggala wektu dina iku ora di. Mungguh cethane anane pun Kakang manggon ana ing kajoran. Nalika semono api-api aku disuwitake nganti dipundhut mantu ning saka pengrasaning pun Kakang ora kaya mangkono. Nah. Pun Kakang dadi wong buangan saka Mataram di. Nggih. Yeah. Cetha welo-welo meningkaten. Pancen kebak sandi ing dadosaken manah menika bingung. Kula nyengkuyung dhateng panjenengan. Menawi sawanci-wanci wonten bab ingkang kula kedah jumangkah. Kula siyaga Kakang. Aku nilaki gedeng panarimo, Adi Trunajaya. Sopo kaya? Monggo, monggo. Loh, Adi Purboyo, kira-kira Adi Purboyo. Kang Mas mau nembah. Gini-gini. Geduk, lungguh gini. Geduk-geduk. Trunajaya monggo. Adi Purboyo. Kados pundi Kang Mas menemban? Becik salahku Adi. Iye, awit pikantuk pangestu panjenengan Kang Mas Panemban Romo Rarjo lampah kula. Sedaya keluarga pinanggih ing kawilujengan Kang Mas. Nggih nggih. Seneng rasane atiku lamun to saiki sliramu bisa pepanggihan karo Panemban Romo. Nanging rada kaget rasane atiku gene yo. Sliramu tedhak ana ing kajoran sajak sumengko. Ana perlu piye? Iyih Kang Mas, ingkang kapisan iyih tuwi gara harjanipun Kang Mas Panembahan sakula warga. Iya iya. Mugi tansah jinangkung ing karahayon. Iya iya iya. Ngraketaken nenggenipun sami pas derekan Kang Mas. Mangkono sing diajab. Inggih. Iyih estunipun panci wonten ingkang wigatos. Ana wigati mungging aku anu kalian kadang kula Dimas Wiramanggala karo
Wiramanggala. Inggih. Apa winadi? Estunipun kados mekaten. Yo, yen pancen winadi aku ngalah. Aku tak mirih sawetara kono padha jagungan ning iki kadang padha kadang. Inggih. Inggih. Terus aja yo. Dawuh dalem. Mirih sawetara terus aja. Semoga kederaken. Inggih Kanjeng Rama. Monggo Kakang. Kang Mas Purboyo. Adikku di dimasuk Ramenggala ya. Dika Kang Mas Purboyo rawuh wonten ing kajoran sajakipun mengkui gatos menapa dipun dawuhi Kanjeng Sultan Amangkurat. Menopo Kanjeng Sultan Amangkurat sampun paring dawuh lumantar penjenengan lepatipun Wiramanggala menika menopo? Aku kudu kandha piye? Panjenengan paring dawuh kemawon kula warga ing kajuran sampun boten wonten ingkang wonten namung kula kalian penjenengan Kang Mas. Aku harap ngatek kue rasaku kepenak sikil kue ngewel. Kang Mas, penjenengan menika mantasanipun Senopati Agung. Kenging menopo penjenengan nibaaken loh wontening kajoran. Aku ranget lakon sing kudu tak sadang. Kang Mas Purboyo, panjenengan sampun ngantos mbebingung raosipun Wiramanggala. Monggo kula aturi paring dawuh ingkang waloko. Kula badhe nampi Kang Mas. Apa penjenengan nangis? Penjenengan mumpun Kang Mas. Menapa penjenengan ngelabui Wiramanggala kadukanan wonten ngersanipun Kanjeng Sultan? Kang Mas, kula aturi waloko wonten menapa? Wiramanggala. Rungi aku kondo. Kapurane kakangmu aku. Kapurane aku. Kang Mas, kenging menopo penjenengan paring dawuh njaluk ngapura. Mundut ngapura dateng Wiramanggala. Wonten menopo Kang Mas? Cicipan menopo? Satu menemerengkang sokorasane ngatiku. Orang gambuh karo pikiranku. Ning kasunyatan iki ana tanganku Wiramanggala. Menopo kan Mas? Enggal panjenengan paring dawuh. Wiramanggala. Kang Mas. Kang Mas Purboyo.
Timbangan kula ulati badhe ngunus curiga. Wonten menapa? Ora. Ora kenging menapa mboten? Dimas. Nggih, wonten menapa Kang Mas? Yen kabeh mau satemene sing luput aku. Aku sing luput Dimas. Kenging menapa panjenengan nglepataken panjenengan piyambak? Kowe kelingan. Kelingan rikala semono kanan ing Surabaya. Nggih, kemutan. Kepi sakelingmu kepiye nalika semanten kula panjenengan minangka senopati gedhog gol aguling praja Mentaram kinen bedah ing kadipaten Surabaya. Iya. Sak sampunipun kadipaten Surabaya saged bedah kamenangan dipun regem saking Mentaram saged mboyong putri saha raja Brana ingkang wonten saking kadipaten Surabaya kabekta wonten sak banjure kepiye ing mriku mboyong sawijining putri ingkang nami Roro Hoyi kalingan ku kemutan sawise Roro Hoyi kaboyong sak sampunipun Roro Hoyi dipun boyong wonten Mentaram Kanjeng Sultan Amangkurat paring dawuh menawi Roro Hoyi ingkang taksih timur nalika semanten dipun ing benjangipun badhe dipun garwa nanging panjenengan mboten sarujuk menawi Kanjeng Sultan Amangkurat garwa Roro Hoyi salajengipun panjenengan Kang Mas Purboyo damel karti sampe kok damel karti sampai ko supados Roro Hoyi saged dipun tresnani Pangeran Timur inggih Pangeran Cakraningrat. Ya wiwit kuwi. Wiwit kuwi yen aku sing kleru, aku sing luput. Magepokanipun kalian ora menggolo menapa? Menapa Kang Mas? Kang Mas Purboyo menawi panjenengan dipun anggap lepat lelampah nalika Roro Hoyi dipun dhaup kalian Pangeran Tejaningrat ngantos Pangeran Tejaningrat saha Roro Hoyi dipun dakwa lan dipun perjaya kalih-kalihipun menawi menika lepat panjenengan sambung rapetipun menapa ingkang tawisipun perkawis menika kalian Wiramenggala Kang Mas sampai ko nanging kang kowe sing kena awu angete perkara iki usahane Dimas aku nampa dawuh sing sakabeng mau aku mung diwolak balik rembuku sing usahane aku kudu piyambe jimat soko ing Mentaram kagungane Kanjeng Sultan liripun saka iki bakal dadi saksi Dimas
pusaka iki sing kudu kelepetan dosa. Dosan amarga dulurku sing tak tenani. Dulurku sing tak tenani wiro menggoro. Kang Mas Purboyo, kula aturi paring pangandika ingkang cetha. Dimas, aku sing kleru. Kabeh iki mau wis kudu kababar tinebus getih kang tumetes. Lepetan ana pusaka iki. Nuwun sewu, Kang Mas. Aku wae sing kok paten. Kula saged njagapi. Menawi mekaten panjenengan rawuh wonten ing kajoran menika namung ngepenginaken patine Wiramanggala. Wiramanggala. Kang Mas. Wiramanggala. Apa aku kudu teko karo kowe ya le. Kowe iki adikku. Kowe iki kandhangku. Monggo Kang Mas. Aku wae sing mati. Aku mau mukti ancek-ancek bangkene kandhangku anom kowe. Jangan bagus Kang Mas. Cilek tak gendong tak licik. Aku ora tak kenal. Aku wae sing mati. Aku wae sing mati Kang Mas. Paten ono aku. Kang Mas Purboyo. Menggoro. Kula sampun saged nggagapi menawi sedaya lelampahan menika tundhonipun dipun broaken dhateng kula. Nggih, Kang Mas. Kula lila. Kula lila. Ora. Ora. Kula aturi mejahi Wiramanggala kula lila. Ora. Kula minangka tumbal saking Mataram. Kula saged nilakaken gesang kula wonten sanipun Kang Mas Purboyo. Jer Kang Mas Purboyo saged nyokrawati sesandingan kalian ratu nadyan ancek-ancek dhateng gesang kula Kang Mas. Kula aturi mejahi ngrayu iku yen tak tresnani. Sampun mawas panjenengan menika kadang kula sepuh namung panjenengan kula aturi mawas menawi panjenengan menika utusaning ratu. Kula menika namung dados klilipeng ratu Mataram. Ora, monggo kowe bakal kamu. Monggo Kang Mas. Kang Mas. Aku monggo Kang Mas. Monggo. Kuat-kuat kengir. Kakak. Wiramanggala. Kowe putraku dikuat-kuat ke. Iki garwamu lagi ngandek. Romo. Romo penembah. Kulo. Nyuwun aku ngang samudra pangkat lami. Loh. Sedaya kalepatan kulo. Ya, ya. Kulo nyuwun titip. Kulo nyuwun titip bojo. Menggala. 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 Purboyo. Purboyo. Kowe ngutakke netraku apa piye? Kowe mbudheke kupingku. Kudung lulang macan kowe Purboyo. Tegel iki sapa? Iki adimu dhewe. Bagus rupamu ning kebak ri bebondotan. Wicaramu alus nganti kaya bludru bilesut bebasane. Kowe nangis mugu-mugu. Emu tak ngene tak. Tenane.
kaluputanmu dhewe to nggo tumbal adimu nganti kaya ngene iki. Kira mesak kene iki. Bojone lagi ngandhek kaya tegel-tegele. Kowe mateni marang kadang kepiye to janjalimu? Kowe ancik-ancik muktimu iki. Nun sayu paman. Sampun cetha welo-welo. Tunuing kaluputan. Wonten ngarsanipun Pangeran Perpol. Wong tuwa tuwas rabas kokek nampas. Wes cetha pangoso ing wetaram. Pancen kebak santi-santi. Pangoso metaram kebak kanistan. Pangoso metaram kebak katurakan. Iki kanggo pasaksen keris kang wis untapake nyawaku putraku nggir Pangeran Purboyo. Kowe salah sawijining manungsa ingkang mapan ing pangwasa. Pancen wis kawentar. Kawentar lamun Sultan Amangkurat tumindake bengis kanggo staraake panguwasa teko marang sapadha-padha yen ngono kabeh para kawula ora ana gunane, ora ana gunane padha suwita padha sumuyut ning asane Sultan Amangkurat. Dina iki uga aku Trunajaya sumpah